Asma kula Triyono Rohmi, angka absen 3 kelas 12 gangsal. Dadi penyanyi bintang sing honore luwih gedhe tinimbang penyanyi liyane. Lah kok saiki malah nembung arep gabung karo grupku. Kula terus tak janji akeh-akeh. Yen melu nggonku jobe isih cendhek iki, Dik. Kandhaku. Ora apa-apa, Mas. Sing penting bisa ajeng manggung, ora mung jagake sak nggon kandhane. Dadi ora tanggung olehku ngebyur dadi penyanyi iki. Pancen yo ngono, Dik. Nek wis gelem dadi seniman, yo aja tanggung. Misisan olehe go publik. Kandhaku aneh nggunakake istilah go publik embuh rep embuh ora. Yen aku les karo beliau coba kenceng kok aku duwe nyawa kandhane iki ora sapa sing wani ngenceng Dik Sita segini nyawang bae ngolong ora tasit. Yen oleh job bareng kowe kok mesti milih kene, mengko yen melu grup liya kowe ora kesempatan untuk rego gitu. Konku wiwit jejenge isine ngati, Sita mung mesem ngujiwat, ora dadak mikir dawa dheweke nuli wangsulan. Ya iki Mas sing jenenge setia, ora mung setia marang grup Swara Madu bae, nanging uga setia marang Mas Rian. Dek, aku nratap krungu wangsulane kang mengkono iku. Apa Sita arep ngisir awakku? Ditakoni ing bati. Ah, mokal. Dijupuk wong-wongane. Aku iki babaru pisan ora bagus utawa ganteng. Genah dudu idolane para wanita. Yen dijupuk saka derajat pangkat, aku iki pengangguran. Mung duwe gengsi saidik dadi bos Sampersari. Swara Madu sing isih murahan iki. Nanging aku isih kepengin njajaki atine luwih jero maneh. Mula dheweke banjur tak gogohi atine. Lho, kok Dik Sita iso kandha ngono? Lulus lahir batin apa mung lahir tok? Terserah Sita, aku iki isih dipercaya apa ora. Wangsulane karo mbesengut malah nambahi manise. Atiku dadi poyang-paying, jebul Sita iki baut beda wong lanang. Nanging aku isih durung percaya. Kula perlu ngetes dheweke maneh. Setia karo Swara Madu yen kena bae. Janji gelem mangan diwul. Kandhanane maneh miras guyon. Nyatane dheweke uga terus guyu kepingkel-pingkel. Paradone bocah manis iku isih bisa wangsulan. Mangan diwul ya ora apa-apa to, Mas. Asal bersama Mas Rian baik, segala sesuatune dadi indah. Aku gemes, mula Sita banjur krungu wis nengene nganti pringisan, terus genti mulir lempengku sarosane sidone aku mlayu mendani. Wah, rasane dina iki aku wis kaya percaya Sita bae. Nganti kanca-kancaku kabeh padha ngacokake. Kandhane harga ubub-ubub mawa. Banjur disambung Dani sing pancen seneng beda kanca. Semono uga kanca-kanca liyane. Kabeh padha nggodha aku. Sakjake pancen jatahmu kok, Mas. Nyatane dhisik Sita iku jual mahal. Kok saiki menyerah kaya ngono? Timbang kedisian aku, mengko sampean gelo. Kandhane Budi Gramer sing kondang nulukleke. Wong Satria sing ora ngarep aku. Dheweke iku anane mung meneng sasak kaya butuh bae. Mula aku uga banjur genti
guyoni dhewe. Ngira pantes nguyuda rasa isinku dibeda kanca kaya ngono iku. Wong sirku arep tak gatukake satriya kuwi lho. Soale meneng-meneng sajake kok gagas Sita. Kandaku ngono mau lamisan. Satemene aku dhewe sing kedanan marang penyanyi kayu kuwi. Luwih yen nggadakake tembung Sita sing ketara banget arep ngesir awakku. Rungu Satrio dak pacokake Sinta. Kanca-kanca kabeh banjur padha guyu bareng. Kosok baline Satrio mung klencam-klencem bae. Aku iki sirikan ngrebut yangi kanca. Yen isih payu ya golek dhewe. Wangsulane Satrio mlayem. Ora nesu nanging kok ora guyu. Pancen sasuwane iki dheweke ku klebu bocah sing kalem dhewe. Sajak durung mikir cewek. Mula tembunge iku uga banjur dipercaya dening kanca-kanca. Oleh wangsulan kaya ngono aku sing kelabakan dhewe. Mula banjur nututi tembungku sing wis ketrucut. Ndah kejaba yen Satrio emoh ya kepiye maneh tak openane kan ngono mau aku banjur ndisiki lunga keselak diplangjuk blok kanca-kanca. Wayangane Sita bali ngelok ing pengangen-angen ya rupane ya lagayane ya ngalame pemaneh yen kelingan tembung Sita dek mben kae. Ya iki Mas sing jenenge Setia ora mung setia marang grup Swara Madu bae nanging uga setia marang Mas Rian. Aduh mak aku kelakon di kau temanan. Wiwit iku aku ora bisa ngalahke dheweke maneh. Rina wengi tansah kelingan. Ku banjur kerep ngelamun bayangke saumpama Sita ngarepi awakku iki kayane ra nglumpuk. Aku banjur kelingan senggokanku lalakon sinom parijata kae sing lanang seniman sing wadon seniwati kayane nglumpuk. Aku banjur mesem-mesem dhewe kaya wong gendeng. Nyatane aku pancen wis kedanan temenan karo Sita. Wiwit Sita mlebu dadi penyanyi tetep. Grupku Swara Madu dadi laris dadakan. Sasi sing kepungkur bae meh saben bengi pentas. Aku uga banjur bisa mipik-mipik kendaraan sing maune isih nyewa. Saiki wis bisa tuku dhewe. Sirmono uga honore kanca-kanca wis dak dikelake kaping pindho. Duit sing mlebu sak pribadiku uga terus tambah-tambah. Mula rembug ora arep ngepek Sita uga banjur tak rencanane. Kapan-kapan aku arep blakotang terus terang marang dheweke. Nanging barang kerentengi ati aku arep tak kandhakake marang dheweke. Lah kok Sita wis disiki ngomong dudu perkara katresnan nanging perkara anggone dheweke kepingin grup dhewe. Wong wis suwe kok Mas anggonku nyicil tuku peralatan. Saiki lagi komplit. Mula kepareng aku nyuwun pamit. Kepeksa metu saka Swara Madu. Kandhane dek cilaka iki batinku. Yen Sita ninggal grupku genah mati perasaane. Swara Madu yen dheweke metu kuwi hae.
aku ora bisa nglarang. Terus opo dheke ora sida tresnani awakku? Iki sing isih dadi pitakon sajroning atiku. Mula banjur tatakane pisan. Kena baik Dik Sita arep ngembangke karir lan gawe grup anyar. Kuwi hakmu. Nanging apa Dik Sita teka ninggal aku mungsirku. Tembungku durung tutuk. Dheweke wis munggel nggonku. Sorry ya Mas, pancen aku karo jenengan iki kena diarani pacaran. Nanging resmine rak durung. Sale Mas Rian ora ingkang ngendika. Mula aku kepeksa. Hehehe. Maaf Mas, aku ora bisa matur. Kandhane karo rimbutan semu isin. Dadi Dik Sita wis duwe anyar. Ngono po. Sita ora wangsulan. Penyanyi iku mung klencong-klencong ngre ngetake sawise ngono dheke banjur pamitan lan njaluk pangapura yen ana keluputane suwene dheke gabung karo grupku. Aku kepaksa ngeculake bintang tanpa bisa ngondali. Sorene banjur tekanake rapat kerja karo kanca-kanca. Baku ning rembug bakara metune Sita saka swara madu. Kabeh padha ngetoni metune Sita. Mung Satrio dhewe sing saja ora peduli marang perkara iku. Mula kanca-kanca banjur padha muni nyalahke Satrio. Kene iki sing paling ganteng mung Satrio. Nanging dheweke ora gelem guyon-guyon karo Sita. Mesti bae bocah ora kerasan. Wong ora dia gape karo Satrio. Joko bodho disepaki panganan mung disawang bae. Wes saiki wis gak ana sing disawang-sawang. Kabeh padha nyalahke Satrio. Ora ana sing wani nemoni aku. Kosok baleni Satrio. Wong kalem bae. Ora sore ora apa. Dheweke menyat. Banjur mangsuli protese kanca-kanca iku. Dhisik aku ora wis kandha sirikan yen ngrebut yange kanca. Kejaba yen bocahe dhewe sing karep marang aku. Ya kepriye maneh kandhane karo kluntrung mulangani tembung Satrio iku nuwuhake takon. Tumrap kanca-kanca sing ditinggali kalebu aku sing rada sujana marang kandhane Satrio sing pungkasan mau. Kejaba yen bocah dhewe sing karep marang aku ya kepriye maneh. Luwih anyel maneh jebul Satrio iku wis sambung brana karo Sita. Layak ta Sita direwangi ing reset ana kane. Jebul duwe main marang Satrio. Saiki dheweke sing menang. Kasing jerat Sita mlebu grup aku sing ajur kurmukmur. Grupku ambyar. Sita ucul. Sepurane aku isih anyel yen kelingan tembung Satrio. Aku sirikan perebut yange kanca nyatane kaya ngono. Suara madu remuk Sita ada di daku. Satrio apes matur suwun.